kagetun aku. Bapak sehat kok ketune. Wah ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkul memlocot ora. Sinuwun mandura sampun pulih kaya wingi uni. Ya Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu ki Kyai pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun ngamarta kundur teng Karang Kadempel. Lho lak kowe karo Kyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampeyan mboten sampeyan. Sesumbar lindho bumi kunjing kumaluduk guntur ketep lole syukur Jayang Sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih Bapak Perban. Sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa para nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna marga layu. Lole Semar kowe madhep rene Semar aja ngungkurke karo Begawan Durna. Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabedari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabedari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to wis tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar boten. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bidore. Sang Begawan Durnarsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandining mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra pekasan. Piye Jayang Sekti? Kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik kok ical wujulang wujude Semar. Mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku tak sediani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong bedho. Wah, ladal. Ora lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Slorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah.
gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere yane mesti merem kok soalé. Warang yo kesel ngantuk kaya wah wis ngene lho. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora ta. Semar tangane ngene lho. Ngene iki. Heeh. Terus obah tak gendung dantung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dantung. Terus dicekel ejan tenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Wah, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Oh, dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka wae Katriwandan. Kok meng kowe komentar ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petro minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petro kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Kala yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Wah, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi sen-sening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbareng ana ing suwijining karang pradesan aku madeg dalang, kowe kelingan ora? Kangaran Dalang Kanda Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kanda Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka balik. Wah, matek aku. Waduh, Kyai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali marang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali, aku tak bali. Kok gleleng iki ya?
Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara Kala tak wacake koran Gus. Caraka Bal. Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Kowe. Bathara Kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balike mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngoten niku ndak mulih cari muka, caper. Kowe tak polo lho, Men. Wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis kowe minggiro. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna, senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna, ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe, ra ngono to? Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kapok ora? Kakang Semar, kula sampun tobat, kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa iki anggape Pandhawa iki dipeceni kok iki. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tawani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora menggis-menggis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki apa? Ayo bali. Ayo mulih. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Injih, kula wangsul. Ayo bali. Injih. Ayo bali. Injih, wampun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Malu
buka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, Werkudara, aku bapakmu Patenana, aku isin tenan Werkudara. Aku Patenana, Werkudara, Patenana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna sing diutus karo Pandya Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukalima. Samadange jagat tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala ewadene kathah kalepatan ewadene kathah klenta-klentunipun Semar kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah ing kedununganina lali salah apes lan mati Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 661 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon Sura Sudra Janengkat Suh Brasta kaping 8 Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara